Anakku sing krungumu apa kok guyu kucing nandhangi kok ngapa bocah lupute mangan guyu lupute guyu turu bareng turu melek kecroy kancane ngono ya ku ya awake kok lho Mas sing gedhe lah apane umure iki jek cilik kebrangasen kok cilik kok kebrangasen tapi deknen kuwi pantang menyerah lho apa-apa didol oh iki kok rencana sing terakhir arep adol apa no ya ngerti didol baleni sik no anakku sing ayu dewe ayo wah mbah Jen Bapak protokol kondang lho Mas kok ya jas ngewi lu jengkong Oh, ndereke penyanyi sing omah. Engko sore sing ngladeni mulih wong kok sawah ki sapa? Sehat ya, Kong. Sehat terus iki, Kong nggih. Besok pintar sekolahe yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak kudu mlaku sak mestine wong sinau kuwi ora terpancang ana ing pawiyatan no. Urip barang iki ya termasuk sinau. Oh iya. Moga nek wis nyambut gawe ateges nyambut gawe iki ora kudu kerja miturut ya kepinterane hananging melu karo garwa mengko garwa ki ya termasuke ngibadah. Ngibadah. Kerja ki ya ngibadah. Wong wedok ki ya kudu manut karo guru lakine. Bojomu ya manut karo bojoku tenan no, nek bojoku ra umum no. Wis. Ora lho bojo tinggaling nguluruk Lorenza. Ya ora ngono bojoku ki ya manut ya ora. Piye? Bresot-bresot ya ora. Ning langsung no. Tes ngono. Dibrakot. Sadis no pokoke bojoku. Nggih, anggenipun ya Mas. Putra Neswantara. Bisa gawe-gawe bisa gawe kumala snack. Kumala snack. Jan elok iku kumala snack bukan sembarang snack. Iya, kuwi ana singkatane lho, Nok. Oh, sampeyan iso ngerti. Kumala kuwi lho. Kumala. Kumala. Ku. Kuwi
kuenya rasanya tiada tandingnya. Duh, Apa? ora mung kue. Lah ya pokoke kue snack iki kan kue ngono lho ya. Enak keripik, Lah ya enak keripik. jeli. Ya ora apa-apa kuwi termasuk kan ya kue. Oh iya. Ma. Une sik no. Ya. Une. Oh. Usahanya Usahanya. semoga semakin lama semakin lancar dan dikenal oleh masyarakat. Oh iya, ya pintar mantap. Terus L. M. M. Makanan favorit masyarakat bisa menuruti apa yang diinginkan masyarakat. Jadi sangat cocok dengan lidah. Lah iya, masyarakat pun mencintai kuene sakingku malah snack ya. Iya, betul. Terus aneh ya. Apapun keadaannya dan situasinya, kalau menikmati kumala snack rasanya Tiada tara. pokoknya nang di papan oleh iso ngrasake. Ngono-ngono ya. Terus L. Lama-lama kalau merasakan ini semakin menjadi akan menjadi pelanggan yang setia. Menjadi ketagihan. Menjadi ketagihan. Terus aneh, Mas. Lah. A. Allahumma amin. Lancar sak kabeh napa, Dik? Piye sayang? Oke sayang. Piye sayang? Iya. Pripun sayang? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Sak menika? Lah ya. Menika Bapak sinten? Alah kenalan dulu dong. Tak kenal maka tak sayang lho, Kung. Salim. Bapak Mei Sarwanto. Bapak Sarwanto. Jan. Janelok. Alias Pak Bambang. Naminipun Pak Bambang. Iya. Mangan brambang. Pamangan Brambang, Cacahe 5. cacahe 5 terus. Pak Bambang. Heeh. Mugi panjang Ayo, yuswa. aku ya ono no. Apa? Pak Bambang tuku gedang. Terus? Alah, moga Pak Bambang wis to. Cahayane mesti padang terus. Oh iya. Lintang Asmara. Engko diaturke. Yo. Bisa gawe sepira, Mas? Maramenga teku pijar nangis wae anakku sing ayu dhewe besok pinter
bisa gawe apa maramenga Mas oh, sapa? jan bungah ra kaya wani Lah iya iki seneng ra kaya wani iki Lah Mas yo langsung mlayu dirangkul sapa? Panggih Kalian sinten? Ibu dokter. Kowe tau mriksa kowe ta? Mas aku ki niki wajan kok wis gedhe men to Mas. Bu dokter no. Nggih. Wah aku nek pomah aku ya Mas Spesialis? greges-greges. Iya. Aku langsung marani ngene bojone ibu iki lho Mas. Lho, spesialis ya? Spesialis. Umum apa spesialis? Umum. Nggih. Oh, Langsung cus pleng angger disuntik pisan. Langsung Aku cus. kurang mempan kok Mas. Lah aku Jalukku disuntik loro. Wah, suntike ping pindho. Iya. Beda karo kancaku sing siji sing ngendang kae iki suntike ping 3 kudu akeh mari kae. Canggih. Heeh. Oh alah ya ya ya. Ayo. Ayo. Sepira Mas? Sampun katur matur sembah nuwun Mas Petro. Matur suwun Dik Laras.